Oke. Monggo Pak Sundar. Oke, Bapak Sudar monggo caping gunung, Cok. Tak dundung. Tak dundung. Tak dundung. Tak dundung. Abot demen Mbak E. Syukur bisa.
imbang ana katresnan. Imbang ngono Mas, lanjute. HSC Pak pripun Pak? Abu demene Mbak, nggih Mbak. Lho Pak, aja ado-ado lho Pak kene ae lho Pak. Mbak Sudar. Ayo halo, wis padha kabeh warnane lho, Mbah. Kena baiklen, Mbak. Kudanan ke Jakarta tekan kene iki kudanan mau. Kayak lemes ae. Saker pisan. Padang Mbah Sudar. Iki Ayo, Mbah juragane Bumi Bima niki. Sek 50 dereng metu lho niku, Pak. Mongko Kang Mas
nganggur, Pak. Ayo. Ya, ndang yuk. Sek biru dereng. Apa baik? Beblasane pun apa? Oh, liwung. Nggih. Mengke Pak Haji Awang ampun kesupen nggih. Monggo Kang Mas gelap-gelapan. Mas Nanti Warno. kilap. Ampun delik lho Mas. Sugeng dalu wae. Mbak Sudar. Kok yo Pripun, ora Pak? ditokne mawon. Niki sias mboten? Sias Ngono mboten? lho Mbak Sudar. Lah nggih sias niki sias mboten niki. Niki Pak Haji Awang derek. Saya. Ayo ayo. Ayo. Siji-siji sek. Lah nggih. Matur suwun. Siji. Kene. Luntur, Loro. luntur. Iki. Nggih maturno. Mbak Eva. Sabda pati Mas Warno tanggung jawab. Niki giliranipun Ya Mas Warno. Mas Tri juragane Panandang ya. foto. Panandang kan? Oh, apal men ya. Bose iki lho. Ah. Monggo Mas Warno. Kandhani bos. Juraganipun Villa Citra Perdana. Mboten lali lho, Mas. Ya, Juragan Villa Sedoyo iki. Iya iya. Nggih. DP rien Mas Tri. Panandang Mas. Gusuk kapan niku? Ayo ayo. Pak Dasuki, monggo. Monggo Pak Dasuki. Jumeneng no. Bapak Ratiman monggo. Teng mriki Katuran. teng mriki. Kula pakai Monggo Mas Yangki. Iki selamat datang iki Mas Pur, Mas Andi. Pak Diku Rombongan. Pelang monggo. Depok. Katuran Pinarak Nggih. wonten ing Ajeng monggo.
diskusi. Tanduk malih Mas Warno, lagune napa? Teteh sing tresno. Oh, Teteh sing tresno. Monggo. Teteh sing tresno, Mas. Nggih. Biasane aku karo Mas Dasuki. Teteh sing tresno iki lagu keremenane Mas Semar Mulyo juga iki. Monggo. Nggih. Ayo monggo. Piyayine Sing penting ampun le wong jenengan apa Pak lagune, Pak? Mas saking Semar Mulyo. Monggo. Teteh sing tresno monggo. Ngono netra sapa wong